awakmu kok? Kok ketok sedih ngono? Apa? Ono apa? Apa kok? Kayak ini loh, Apa? di konten mesti diomongi login ae. Mualaf ae. Komennya orang. Alah, kok usah direken. Wong Cak Ukil iku lho. Kancane ambek kamu ya, ndi tau sih bahas Loh, agamamu iki kan gak pernah kon melok aku kok kan gak tahu. iya ndak tahu. Tapi pancen piye? Ukile nggak tahu, lek ukile aku percaya. Cuma sing komen rasa kok kesel, aku sih kok kesel gitu loh. Ya ora usah direken wong jenenge komen, wis gak usah diambil hati. Sing penting kan Cak Ukile dhewe gak tahu ngajak kamu masuk agamanya DE. Kan konco ya konco lah, ngono lho. Wis ora usah dipikir. Santai. Ngono lho. Gak usah dibikin stres ya. Wis, gak usah dipikir. Gak lek Cak Ukil kayak gitu, ya. Komen ae kok. Iya ya. Tujuannya ukil itu kayak gini apa ya? Maksudnya gitu loh. Sampai sengake komen login, ngerayu, kon masuk Islam. Padahal piye bolah ngelundas ngene. Ayo, kalah. Kok walan rek. Aku iki nggae peluang nang awakmu. Ayo cok kakan cangkem wis tandang. Potese. Kok ngatur iki? Gak oleh pote karo ngene iki gak oleh goblok. Berarti Gak oleh. sak koncoan. Kok Ayo cepet. Biasa. Ayo tak lakono. Kesuwen. Lah awakmu lakon aku lah bayari awakmu. Mas aku kalah. Kesuwen sampean, Cak. Ya sabar sih. Iki Ya wis ndang kok. sekakiku otak Ji. Otak. Ayo sampean gak ndek otak aja. Ya wajar lah aku kalah ping pindho. Wis ndang kok. Selak susu yang landis iki ngene. Kaki ndang cak-cek ngono lho. Ngene cek. Kudune ana ngene. Iya, Sing oke. anu ku lho olahraga iku lho. Oke. Heeh. Kene biasa. Wis ndang. Gak tau melok olimpiade iki. Kene. Kak. Kan Sampeyan suwi, Cak. makane awakmu iki bola-balik menang yo alasane aku suwi. Lek pion cilik-cilik ngene oleh. Suwi, aku. ayo. Lek wis gede ngene gak oleh. Wis ayo. Saiki kok jago nang kene siji. Aduh. Iya, pose bek. Eh? Pose bek. Oh, mesti karena Pak RT pos-posan. Ayo ndang lah. Moro to sampean piye kabare? Alhamdulillah, Ji. Saiki wis melok-melok anu ya. Grup-grup Zumba. Coba. Jumbo opo ngono. Zumba. Sumba gak. Seleren pisan. Seleren. Melok saiki ku iki melok rutin. Lho kok mau pangan sih. Kon saya ngomong iku alasane kon cek iso mangan jaranku kon iku. Aku ndek jaran loro mau badhok situk. Ngene iki amale kalong aku. Oh, ayo ndang. Wah, kaji rek. Aku paham. Kemarin Aku sih kampung paham sapa pingin, Rek. sekali kamu telah memakannya. Gak Banyak wong. Assalamualaikum. salam. Gawat tuh ya. Ini sandalku tuh dicepot lagi. Sana cepat. Karena tulisannya suci. Kan kok ndi man? Oh, mau melaku. Cak sampean iku lha apa sih wong lur nang kene Sekat. iki? Ro.
Maksudnya kok gak jaga kampung ngono lho. Iki termasuk bagian dari jaga kampung. Jaga apa sama jaga jaran ku lho cek gak kepangan. Iya. Kalau mlaku mau cake siji. Mergane menang ae. Sampean kesuwen sing marahi. Sampean kesuwen. Kok Apa? Rokok ngawur ya. kan ya ana wong anu ya. Kanjane musang ngomong. Ganggu wae sih, Man. Ganggu sama iki. Duh, Gak toto. kuwate ngomong temen delok mlaku sampean ngawur. Kon niku sekak ta halma, kon niku iso mangan bentengku. Iki wis benteng kuat-kuate benteng. Ono alma ya, Ben. Iya. Sampean ro macanan, Ben. Iya. Ro macanan. Kan ro kon macanan. Karo. Gadur aku. Kon main tok Tobo. man. Oleh, Man. Ya mendolak pun nang kene, gak jaga pos kono lho. Pose wis akeh sing jaga, Man. Wong Gak padha enek cangkruk uwong, nang kono, Ana uwong. Ya bongkaren ae pose. Wong pos kok gak ana uwong. Ya. Enek. Pos iku kudune wis kudu Kudu ana ana uwong. Karena wis iku supaya aman, kampung-kampung ki awakmu, awakmu Nyatane dhewe. gak enek uwong kok. Eh? Nyatane gak enek uwong. Ya paling wonge sik nuyu ta. Lapo? Tonggoku mari kilangan kok palian gak ana wong tonggo desa. Kelangan apa? Kelangan. Nah, Kon ojo ngomong Man. Masalah kelangan ya lapor polisi lah, lapor kon lapor kene. lapor iku. aku. Lah dhewe iki cek jaga bareng ngono lho, jaga kampung. Kelangan apa? Kelangan lawang. Lah oblang-oblang enak. Lah aku sing kelangan lawange kok bingung ya wis enak Iya. sih. Gak ono wis karep mlebu. Lah kan nek ditutup. Ya Allah, kan iso gawe lawang mana sih Man utawa kon ku yo opo sih Man? Mung atasane kelangan lawang ae koyo Masalah gawe mana iki kemalingan, Cak. Kok gampang ngono sih nek wong kilangan sepeda motor. Karek tuku man. Iya bener karek tuku maneh. Tapi ya sakno sih. iso gak Man bahas lapo jeneng kelangan lawang sak marine aku menang karo Kaji. Gak menang belas aku mulai mau iki. Kak, Gak ono jijaran mlaku kenceng dawa ngono gak ono. Letter L ngene iku lho. Heran aku. Kono padha barisane Lukman iki lho, barang wis gak ono barang berharga kaya lek lawang ilang, mlebu Iya. liwat endi? Lah kan liwat liyane kan ya iso Ji. Lho lawange kan ilang. Lah kan enak oblong-oblong karek mlebu. Lawange lo ilang. Lah iya kan ya wis berarti enak ya sing mlebu ngono. Goblok sampean niku kok. Seka goblok. Awake dhewe mlebu nang omah liwat apa? Ya lawan. Lah lawang ilang liwat endi? Logikane digawe. Cak. Logikane digawe. Akal-akal dengan sekak. Iku yang gawe logika strategi. Iya. Mlebu omah Ah, lewat lawang. lawang ilang. Iya. Kan lewat jendela kan iso, Ji. Cendelone ilang, dilungkas. Iki sing maling kita iki sing jopo jajane. Oh, iya. Lah lapo jopo Oh, iya. teko anu barang iku. Wis laporan nang Pak RT. Iki delok men aku pindho iki lho. Kan bendino main wong loro iki. Ya wong loro biasa nombok iki. Ya wis ngene iki maine. Ya wis ngene iki, Kan Man. bendino cek main. Kowe ku lek gak main ngono iku dhek sing mainno. Ya Iya, aku kan guru iso. Kan ya gak iso. Putih ya putih tok miring. Kacane foto dene. Kon lek aku bener seneni. Ayo. Anu piye man? Mesanmu man? Sepi. Ah, ganti man. Ganti usaha. Ya sampean ngene iki main ambek tuku main enak enak sih. Matamu. Digawe apa? Lah iki yo bentenge mati tukokno sito. Ya mati. Iki mati Eh, gitu. maesanmu khusus gawe menungso, gak digawe sing kene-kenean iki, Rek. Awekno sing teko kayu, gampang aku ngono. Lho gak masalah maesane kon teko kayu. Iki kan teko bakon kayu. Iya, paham. Bakon teko godhong. Tapi sing kon jelak iki. Wong aku main durung mari kok. Anak kok tentuk kene mangan bentengku. Kon kok pabet. Sampeyan suwe. Kamu nek doyan mangan ngomong tak kekekno nang aku. Ya kalah ya berarti ya nyerah ya. Sapa? Nyerah. Kon nyerah kondi. Lha wis kepangan akeh lho sampean. Kuda karo benteng. Saiki lek gak pertahanan lek gak ono bentenge. Iya gak iso. Gak iso, iya. bener. Kudane gak ono. Lek kate COD-an piye? Iya. Ya wis tonton maneh. Iki duduk anu perang, Pak. Iki duduk perang. Ayo wis ndang. Lek selama rojo iki sik urip, ya berarti aman. Iki kayak benteng. Rojo yo kan. Dudu rojo. kudu rojo. Wale. Bojone, Wale. bojone. Wale. Iki lho rojo Keliru oleh urip. nyerang walian.
Maksudnya bojo raja, seter. Kudu Siapa? pendamping. Lah takin. Nak PKH. Iku Lah PKH. apa kon muni ngono? PKH. Ayo mulai. Cuk, anak-anak iku nang ndi sih? Ayo. Digolek iso gak ono. Tak. Oh, gak iso, mati. Mati. Lapo golek nang ndi gak ono kon niku. Sekak sih kok. Kate lapo. Ngono ya gak ngejak. Koyo iso. Wis. Kon di kon iku. Angel rek lu gue rek. Ngono to kon di kok wong kok kaya Joko gak Joko. Joko gak Joko lu. Lah Iki dudu kaya film di Cina-Cina kono ya, mosok seter mari mati urip maneh, reinkarnasi ya. kapan seterku mati? Iku Sampeyan tak pateni wisan. Wis buyar iku mang. Wis buyar mati Oh, sampeyan. ketotone. Toto maneh. kaya durung cici. Buyar. Oncoe lagi kesusahan kok malah mikir Lapus iku. Lapus iku kon iku. Kamu ki lapus. Susah lapus. Lapus sih. Buak sekaki marine ya. Mas sampean sepi Lapus ta? sih. Ngene lho. Masmu sepi. Heeh. Dodol mesan ae kalau Lukman ngono. Dokmu maksud. Kaget aku rek. Kaget aku. Mesan sepi. Tak kayak alternatif. Ngene lho, Cak. Aku curiga. Oh, karo tanggamu iku. Aku kate cerita. Iya. Kono aja ngono aji. Soale ngene lho. Kanca susah kok. Gel aku nang kene. Ngomong apa ya? Lah kon jare susah iku susah Kamu lapo? curiga lapo? Ngene lho. Ngene lho. Kon iki maksude ngonten mbek aku, terus ngejak aku nang pengajian iku piye? Delok niku komene wong-wong. Aku dikongkon login. Aku kongkon mualaf. Sedih aku cak ndelok kayak ngono iku, Cak. Aku sedih. Aku maca komen kok sedih, Pak. Iki temenan man. Ah, gak usah dirungokno ku. Lapo sih kon gak lagi opo sih? Iki lho wesi. Iki Kaya banyu. apa? Kan ngelak ta iki. Wis to man. Wis ta. Wow. Maksudmu piye? Ngene lho. Kon ono tujuan lain ta? Ngonten-ngonten bareng aku ngene ben aku melok Islamisan ngono ta. Yo gak lah ku. Lah terus apa? Kon kok pikiranmu ngono. Lho soalnya aku kok mesti aku ben live. Kau login kok ngene, kau login. Padahal iki aku kan duwe iman dhewe. Iya. Aku Kristen teko brojol. Heeh. Wis gak mungkin nek aku pindah agama wis gak mungkin. Iya terus kan aku yo gak ngongkon awakmu pindah agama kan? Ya cuma aku tahu ta ngongkon awakmu pindah agama. ya gak pernah. Lah iya yo wis. Cuma ya apa ya? Ngene lho kok. Makane Sayyidina Ali kan apa pernah ngomong, dia yang bukan saudara seiman adalah saudara dalam awakmu iku saudara dalam kemanusiaan. Awakmu iku tak anggap dulurku. Aku gak ono tujuan kekancan karo awakmu ben awakmu melok agamaku. Ora. Aku pengen dodono, ya awake dhewe ya pengen dodono agamaku iku santun, agamaku iso gembul sapa wae. Lah apa kok meneng-meneng ngongkon-kon login? Enggak iku. Mangkaiku. Gak soalnya Terlalu banyak pikiran. ini desain Overthinking. ini desain. Wong komen-komen. Ya wis, Pak. Ngono ku wong sing gak ngerti agama. Ngono ku padha karo merendahkan agamanya Bener. sendiri. Kamu dhewe yo gak ngerti. Gak ngerti, goblok kan. Gak. Oh, gak. Guyon kok kelani. Rek. Awake dhewe kan Aku iki lagi dulur. Sumpek. Sumpah kan Lah awakmu lagi sumpah nyewa elektron. elektron. Gak. Ora kowe ta. Sik wis pisan ae pernah gak awakmu terus pernah gak aku terus apa ya ngongkon-ngongkon awakmu melok agama pernah gak pisan ae. Gak pernah. Gak pernah. Ya Emang gak wis. Gak usah ngreken omongane wong. Sing penting saiki awake dhewe kekancan gak usah mandang agama, gak usah mandang etnis. Awake dhewe ku padha. Kok iki tambah main noto catur wong Aku diomong. main ping 5 iku kalah ping 6 bare iki deng. Berarti kon kok Apa? pinter. Guyu sih, Kate guyu. menang Gak usah awakmu sedih. tek- Gak usah sedih, guyu. Iku gendeng. Gak guyu. Iku gendeng. Wis santai ae. Sing Gak usah penting awake dhewe khawatir. gak usah ngamuk-ngamuk. Wes, Lukman iki lho santai. Kok awak dhewe iki nganggep sampean dulurku. Heeh. Oh kon nganggep iki dulu. Iya,
Makane nang omahku iki jembar iki mbok ya diisi mobil sitok-sitok tak piro. Oh, ngono lho maksudnya. Jenenge dulur. Jenenge dulur. Lah mbok pikir mobil murah. larang. Ya wis. Makane iku dalam omahku situ. Ndokmu menjadi ngomong sitok. Lek murah lah apa aku butuh ya. Lah iya. Iso tuku dhewe aku lek murah. Tapi ya gak apa-apa sih golek telekono, pancen wajahmu iku mirip lho. Mirip. wajahnya. Iya. Dulurmu paling iki. Mirip lho. Sumpah. Oh iya, iki dulurku. Lho, Wong tuaku iku teko ndi kon iki? Tekan ndi? Kuda zebra iku lho. Kan merah hitam putih to. Ha iki. Ya Oh, sampean oleh putih putih ya? hitam yo. oleh sing nyebrang. Heeh. Lho, kon anake kuda zebra. Iya iki Be iki. Lho, Yo kon Kok usah dilanjutno? Kliru omong. Kok usah dilanjutno? Ngomong. Kliru omong. lah ngene sih. Guyon awake dhewe yo gak tau. Bahas opera rek. Kok becik aku. Weh, santai. Wis nang mulai. Lapo melok gembul wong gerang-gerang atono. Totorip. Aku gak melok urusan dia mangkel suwe-suwe. kene wis kate meneh nang dirusak. Kok lapo sing rusak-rusak ngene iki pale anu gak iso. Saiki toko. Toto. So jeso. Tambah dia. Wis Emangnya ngene lho. aku sapa? Adewe main anu awakmu tuku jajan ae. Tuku jajanku. Kayak ngerayakno Kayak ngrayakno awak dhewe Bener. kacang Ini Kancang. bakar-bakar ae. Omahmu ada apa? Iya. Oh, Omahmu. Ya sak mobile. Kandhane dalam aku situ Wis tah, lama. wis tah, ndang tuku jajan kayak ngrayakno. Terno man. Terno man. Bukan sak dulur ah. Dulur, Kak, ayo terno. Mas. Ih terno tak kok. Kak, Mas. Wis tah tuku jajan. Bah, Kak. Digonceng Tuku sepeda. jajan. Aku males nek wis nunggu wis ana leme. Duitku. Ah, Tenang ae enggak duitku. Oh, pakai duitmu ta? Yo. Ayo. Iki. bakal Engko gorene. Wes gak usah anu maneh sedih-sedih maneh. Ya, kowe pakai duitmu lho, Mas. Iya, aku ae. Awas kon. Wis ngono iku lho nasib ora nuruti komentar iki. Ndang Toto. Ora main tok Ji. Kon enak karo ngono aku gak main, kon maino. Aku gak meneng aku Sampe main. ngomong ae. Wis. Ada no, keliling kampung ae. Ada ono sing kalah sapa? Kalah mau gawe dhewe siji. Wong sing kalah sapa? Cik. Oh, niku man. Jare pakai duitmu sik. Anjen enggak duitku kok, Mang. Oh, iya duitmu tapi duitmu mek 2000. Sing nambani bisa nambahi sapa? Enggak takok, yang penting kan ndo duwe. Aku ngomong ke Yo, duitku iku. pakai duitku ae. Ya tuku pikirku duitmu udah 50 ta. Iki kan 20.000 ngono lho. Sapa 50? Padha ae pakai duitku. Duitmu mek 2000 ngono lho. Tapi kan awal duitku kok. Sampeyan mek nambah ya kok. Yo nambahi tapi kesakian aku man, kon niku man. Alah, gak tah. Kok iso gak to? Mangan dhisikan kon. Enak aku. Gak jauh. Ya kon sing enak. Oh, kan gak. Kok kulite kon niku kekno wong. Biasa kon niku man. Enggak, Bang. Tunggu aku. Ngoyo Belum kan. Tunggu iki lho nang masjid tak ngusik aku. kelek kon anjeno. Sijik sisi man. Heeh. Sampeyan sing nunggu kene ya? Iya. Aku nang masjid ya. Oh iya gak apa-apa sama jedenge ya. Ikut ae, Mas. Kalau enek uang ya, Ditambahin iku nyewolongan sanyo. Mosok? Lho sing Kan temen. sampean sing nunggu kene Heeh. daripada sampean sing kena. Lho, cek kurang ajar e. Cak, sampean sing nyolong sanyo yo. Boten mas. Loh kok nyolong sanyo to mas? Ayo sing biasa nyolong sanyo iku sih. Boten mas. Ojo mboten ngaku. Boten mas temenan mas. Ojo mboten ngaku. Boten mas. Loh, kancamu dhewe lho sing ngomong nek sampean niku nyolongan sanyo. Koncoku sapa mas? Sing rambutnya gondrong. Kelek Lukman. Ngelokno aku kelek sampean. Cuk mas temenan mas. Ngelokno aku kelek. Ora mas. Boten Awas mas. yo. Boten mas. Aku duwe toko emas mas. Mosok kate nyolong sanyo mas. Sampai niku. Aku iso tuku kate dhewe, Mas. nanti. Oh nyolongan sanyo. Boten mas, aku duwe toko emas mas, kon niku mas. Lukman awas kon yo. Mosok aku duwe toko emas sumber rezeki. Diarani nyolong sanyo apa nek gak izin aku. Setan Lukman iki. Uyonane kebacut iki anjir. Kok maisan dhewe. Tulis jenenge dhewe. Keplakane ndase kurang ajar kok anjir. Awas kon.
awak